Penyerahan simbolis wayang dumateng Ki Dalang sebagai tanda bahwa pagelaran wayang kulit pada malam hari ini segera dimulai. Matur suwun Rama Panewu kapanewon palihan awit pangandikan saha penyerahan simbolis wayang wonten ing dalu punika. Dumateng ngarsanipun Ki Dalang, Ki Yusuf Ansori, wekdal sawektaipun kita sumanggaaken kanthi lelampahan Bagong Dream. Wah, lampah gayeng nih. Lajeng samangke bintang tamunipun wonten Mbak Niken, wonten Mbah Baut, lan wonten ing satengahipun lembukan mangke Bapak Lurah Kalurahan Karangduet Bapak Budi Palianto badhe paring pangandikan. Matur suwun usana wekdal pungkasan panutup, monggo kita tutup sarengan kanthi ndedonga miterat agami saha kapitadosan kita piyambak-piyambak. Ndedonga kasumanggaaken. Ndedonga cekap matur suwun kathah lepat nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nunggang gajah telale lar singgih kolahu marang baliku setan perkasaan hamulya mring tawang toang prajamu seyo kari karang kolahu bale kolah
awit nam astu purnama sida Ilahing awit nama supurnama sida Ilahing awit nam astu purnama sida Ilahing awit nama supurnama sida nam astu purnama sida Ilahing awit nama supurnama sida Ilahing awit nam astu purnama sida Ilahing awit nama supurnama sida Iku
sretina ning kasewakan busana maneka warna Puspi tengudyono Mareka ben prayitna semure reheko balik Setyane kantayane Trisunya Purwa sasi Wilahing awik namastu Purama Sidhem Om awik namastu silat Brik jiwang jagat karana Sirang tondo kawisisaning bisana Sono sinawung langening wilopestu maksih lestantun lambahing Buddha Jinandur tutur katelo tulo-tulat Raden Paradya winursita ngupama prameng niskara Karantedya tumiying jaman Purwa mangyata kapasananing gebetotan pura rengging pralambang matumpa-tumpa marma panggung sang Purwengkata sekebyar dumadining wayang Purwa purwakaning kandha narik nuting basa tuking kunemu surasa yen narasaya karaos mulat sarira hakrasa wani puruhing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilu kaca Jarwe Wisurinakop caing carita lo becik wis gumelar jroning pagliran Gusti Jatine amriksani pagelaran Ringgit Purwa Surya Candra ndarumyang Kartika wis kinurba drateng kawasa sahari ratri angit ribawana pura teking tuk sina gilir kepanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetunggulan tangkar tumangkar kaya sindarambun kaya jawah pating rembyah dadya padhang ing kutu-kutu walang atoga burun wana mbyang burontaya dadya granahan tanpa wicalan padhang trawan sinari Sang Hyang Retnawi ingkang arsa marbawani jagat mungguing jagat pitantuk mungup-mungup mungguing kalingan pukir abang mrengangah lamun kaek syayah dilat-dilata bumi saya dangu sumurup Sang Hyang Pangarka katon semoblak kanan krining abang ismu jenar kaprabawan sinari Sang Hyang Basanta Tanam tuwa katon ijo ruya-ruya mangku kuring kang biru moyo-moyo pucuk ing gunung kinemulan ketanu kasiling praban sono lenggat lenggun nganti kaya gunung Makutra Mega tanah tawis dangu sleng kawula dasih den luar sangupu buka karep Tegal Sawahe
angluhur silur tanono pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu kune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Samara Wangi sakyang ngarkoso tangu saya inggil wis katon mala sinari jagat durung keplat papat lor kidul wetan kulon sinari jagat kang sami rebut yada rebut ijo rebut kukuwung pananding mangki sinebat kelampis ireng labet tengahing dusun wonten wit kelampis ingkang cemeng lesipun karang tumaritis minangka werdi panggenan mirah toya sumbergung sendang tlaga dalah pancuran dange begi desa toyane pinara para anjung mring pasabinan kinarya ngocori pari naratas ilining tirta kinaya pangguyanging sapi tuwin pasebane bebek lan meri tengahing duka karang kadempel wonten wisma jembar minangun joglo pinayu sirap Wreksasana saka guru Wreksa Jati Wasesa blandar tengah ngaglah dumadi saking jenglot wali kukun jerambah winaratin tinalasan sela seta pelawanging wisma Wreksa Cendana inep saking Wreksa pelem tali jiwa taritisan kinandungan gere ginambaran Bathara Ismaya lagi anganglang bawana ginelar ginulung anut kabetanira naratas ngrapting pelataran sinebaran pasir samudra sinela wedi pakuja katingal mobyar lamun kasara ting Giwangkara Jayah Walataga sobeng pegagan banon bata kang kinarya pagring wisma ing ayun sinangkepan regol kinarya cakruk marundan sinangkepan dilah ting jajar-jajar lamun mulat mangayun tinon tebaning pasabinan kapantok uruting Cakrawala katingal Marabawa adeging gunung bebanjengan dasare wis nungkap mangsa panen pantiup tari siaglar kaya sesadya binabar kuning gumringin katempuing maruta katon lembak-lembak yayah ombak ing jaladri mulat mangulon anangge tebaning kebon ingkang tinaneman jamu lan pon-pon mulat mangetan saking wit-witan nganti kaya alas tutupan mulat mengalor tinon taneman sarwa genjah nenggih klapa gading pelem golek mana lagi lan tali jiwa saben wisma sinung kandhang kinarya miyara Rajawaya dadi asri endahing bali griya wisma jogro ingkang kinembong ijeming gegodhongan anenggih punika sudunging Lurah ingkang pinisepuhaken ing Karang Kadempel nama Kyai Lurah Semar Nayantaka Badranaya Saron Sari Duda Manang Munung Juru Dyah Punta Prasanta Janggan Semara Santa ya Boga Sampir ya Boga Jati inggih Sang Wismaya pramila sesebatan Semar amengku werdi usdatan kasamaran dhateng obah sing kahanan Nayantaka kalamun sisah wedanane Yayah Kunarpa Badranaya kalamun manggih suka wedanane pindha sasangka sumorot amengku Prabowo Saron Sari sak soleh tansah ning semaken Duda Manang Munung wujude sarwa ngewuhake Juru Dyan Punta Prasanta amengku werdi dadi pamonging satriya trahing Wita Radya Janggan Semara Santa amengku werdi dadi paran para pitakone satriya kang ngarsa nglampahi tapa brata Boga Sampir yekti jalma pengawak dewa ya dewa pengawak jalma Bojo Gati tegese dadya peladi ingkang setya tuhu dhateng sesanggeman Ismaya lire dadya pangeja wantaing Hyang Ismaya wis kasusra nadyan derajat ing aceplik nanging serban pamong agung inggih talining jagat agenging pangaribawa ngantos binasaken ngreksaka gigire mencorong bun-bunane nadyan kenging pinidak pewayangane Cahari ratri muhung damel suka akarya nak tiasing sasoma datan ngendhak gununging liyan kuncarane nganti den wastani jimat bisa ngucap pusaka kang bisa kandha nalika dinten Setu Kliwon wulan kasuda wancine tabuh sanga enjing Kelurah Semar katingal lenggah ing pendopo ngadhep tepo Cigula Batu Pacitan Uwi Gembili
ingkang kepareng caket mangarsa nenggih punika putra pembayun Karang Kadempel nama Kilurah Nalagaring ya Cakrawangsa ya Pegat Waja ya Pancal Pamor ya Wiryat Meja Braja Lintang inggih Sang Rangga Cetut Kuda Marawinaya Sang Das Karyana sumambung bisa manira putra panengah saking Pecukilan nama Kilurah Petruk Ronggung Jiwan Jengglong Jaya Kanrong Bolong Rong Sot Dawala inggih sinebat Sura Gendela kasambetipun tatuhu Sang Parujuk lampe sireng nenggih Kilurah Bagong ya Sang Bawor ya Kacepot sawetawis dina lelenggan nanging dereng wonten ingkang nunandika kedadak wonten Ganda Arum nyrambahi Wisma punika sasmita praptane Sangya para Pandhawa kadhiraken dening Nata Ndrawati Sang Prabu Sri Bathara Kresna daya-daya para Panakawan samya mapak rawuhira ingkang bandara mangkono tanggaping semu Sang Badranaya ingkang dereng kababaring lisan semuri reka balik Sutama Gusti sasongko kasongan surya Sa
retinon ning pasewakan Busana sutra kang maneka warna sepak puspiteng udyana miang panjrah sarwa rukma renggeng manik Narawata Papra prabanya sumirat Papra prabanya kang sumirat Nyareng tetsa lelewaran ler ke lace sereng tadet wimbo kekondo mrek minget kati uping maruta mando separan kang mangambar ongas kekek ukek sak dolita mel kula nuwun sewu sinuwun prasasat kadedene kejugrukan Wukir Sari lepaning samudra madu manah kula awit tanpa kanthi kanyana-nyana ning atasipun namung sak sudung kula mung sak gubuke Semar kula niki wong ora duwe kula niki mung wong tani kula niki mung wong kawula cilik derajat kula menika namung batur mung punakawan teka karawuhan priyagung mboten pangling menika bendara kula sinuwun Puntadewa alih sinuwun Ndarawati sak rawuh sing ngandika kula ngaturaken
Wilujeng Gus rawuh panjenengan. Sinuwun Puntadewa. Niwang Agung. Muga tansah ngayomi mring kayuwanane Kakang Semar sak kula warga lan kawula ingkang kadempel ya Kakang Nayantaka. Kaget rasaku nanging gawe bombong lan gawe pengarem-arem jroning penggali Puntadewa. Dene praptaku ana ing karang kadempel. Kakang Semar ngaturake pambagya raharja. Ya Kakang. Wis slamet. Sowane Puntadewa ning karang kadempel ana ngersaning Kakang Nayantaka. Ora ana alangan sewiji apa. Ya mung Puntadewa ngaturake salam taklimku muga tansah kunjuk ana ngersaning Kakang Badranaya. Nggih. Kula tampi akarya bombong rasing penggalih. Mboten langkung kula ngaturaken sembah. Pangabekti kula kunjuk marang ngersa jengandika sinuwun Puntadewa sinuwun. Ya Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha. Mboten langkung dipun prayogaken anggen jengandika lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak Kakang Badranaya. Menika sinuwun Ndarawati ugi rawuh mriki. Kula ngaturaken sembah lan wilujeng rawuh jengandika sinuwun. Jagat pangestu kono wayah Bathara jagat. Ya Kakang Nayantaka. Prayoga praptaku ning karang kadempel dina iki ora ana alangan sewiji apa ternyatane praptaku ning karang kadempel iki pancen dikanthi dening Yayi Prabu Puntadewa, Yayi Aji Darmakusuma ing Ngamarta. Rikala semana aku ditimbali supaya nyaket ana ngersane Yayi Prabu Puntadewa. Tumuli aku banjur dikanthi sowan ana ngersaning Kakang Badranaya, Kakang Semar. Nggih. Bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa tiba sepadha-padha. Nggih. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Menika kadidene Ndarawarkudara rawuh mriki. Gagah piteksa gedhe dhuwur godhek mok simbar jaja. Sarawuh ngandika kula ngaturaken bekti kula kunjuk Den Ndarawarkudara. Ya Dipol kowe ngaturake pambagya raharja karo Werkudara ora karang kadempel dina sak mengko iki tak tampa karya bombong penggalihku slamet tekaku ana ngersane Dipol ya Nayantaka kakangku ya mung aku ngaturake basaku katura lan sembahku ana ngersane Dipol kakangku mengke riyen ampun wayadat wayadat dire piye mengke riyen to mang petung kanthi nalar sing ganep cobi dipetung derajat kula kasta kula menika kula niku ning kawula cilik kula niki ming wong ora duwe kula niki ming wong aceprik lah kok sampean ngaturke sembah kalih kula wong sampean niku bendara kula panjenengan menika kedahipun ingkang kula ngabekti, kedahe kula sing ngaturke bekti kalih sampean, mboten kok kula Semar. Wonten timbalan. Pancen iya tata lair yen dadi sawang. Kanthi netra lair Dripala kakangku kuwi pancen nuwun sewu ya mung wujuding wong aceplik, wong Panakawan, wong sing ora duweni derajat lan pangkat. Nanging tumrap Werkudara ndasawang kanthi paninggal batin. Pangit jawantai Kakang Badranaya ya Dipol kowe ora liya kaya dene sembe Sang Hyang Wismaya mula aku kudu tansah ngabekti karo Dipol kakangku lajeng mengke walat napa dosa napa sing ajeng kula tampa sing ajeng kula sandhang ngantos kula wantun nampi sembahipun Ndarawarkudara wah rasa kagian palang ati nom Werkudara bangane Semar wis tamponen nggih kula kok malah deg-degan
Nggih Gus, Ndara Werkudara. Kula tampi akarya bombong raos sing penggale dawah sami-sami Gus. Kakang Semar, aku ngaturake salam taklim lan aku ngaturake basaku sartane sembahku ana ngersane Kakang Badranaya. Ndara Warjuna kok ugi sami kalih Kang Raka. Iya, mergo pancen Kakang Semar kuwi sing gedhe lelabuhane tumrap Arjuna, mula aja walang ati tampanen sembah Arjuna. Mugi mboten malati kula tampi dawah sami-sami. Mboten langkung sarawuhipun Gusti kula sekawan wonten ing mriki mugi tansah kasukecakaken Gus. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang prayoga. Ya Kakang Semar kaya wis ora kurang kepenak. Yo dipol kakangku kaya wis ora kurang kepenak. Iya Kakang Nayantaka kaya wis ora kurang prayoga praptaku sowan kono ngersaning Kakang Semar. Role nala gareng Petruk apa dene Bagong. Kowe atura bekti mbagekno wajibe kowe iki abdi kudu ngaturake sembah karo Bendara. Wah, Ndara Puntadewa. Iya nala gareng nggih. Wilujeng sinuwun. Iya selamat tekaku, Pak. Ketinggal mencorong. Tejane perbawane gedhe ya, Tru. Iya. Lho ratu ki nek pancen ratu sing suci tenan ya ngono kuwi. Ha iya. Mulane kuwi, heeh. Ning ya ana apa? Ya ana sesuatu. Kowe iki kok ora genah. Ha ya wis. Engko tak critani. Heeh. Bekti kula kunjuk sinuwun Puntadewa. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Kula punika jimat. Paripe ndayuning kasantosan. Sinuwun Ndarawati bekti kula kunjuk sinuwun. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih, kula punika jimat. Ndara Werkudara. Bekti kula kunjuk Ndara Werkudara. Ya nala gareng tak tampa pangestuku tampanana. Nggih. Kula punika jimat paripe ndayuning kasantosan. Ndara Warjuna. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Arjuna. Ya nala gareng pangestuku tampanana. Nggih. Sinuwun Puntadewa, sinuwun Ndarawati, Ndara Werkudara kalih Ndara Warjuna bekti kula kunjuk. Lho. Adek ngiras ta, Tru? Amen cepet. Kowe iki kesuwen dadak siji-siji ngenteni le nyauri kesuwen. Wah, jan wis ora. Ya Petruk kancung bolong tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Ya Petruk tak tampa. Nggih. Kula antu-antu pangestu paduka. Sinuwun. Kula lho. Cak ki kok nganeh-nganeh. Nganeh-aneh piye? Biasane dikon esuk mrengkel gong ngaturke bekti. Nggawa apa-apa ngono sik apa ora? Nggawa gula teh apa ora? Nggawa cangkingan apa ora? Lah iki urung dikon kok wis muni. Aja ngono, Reng. Adewe iki ngeyup kamukten ana ngersane sing Puntadewa. Awake dhewe iki urip ana ing bumi Ngamarta. Awake dhewe iki wis mangan 10 wektu ana ing negara Ngamarta. Awake dhewe mulane kudu bersyukur. Aja njur kaya ngono kuwi, eling wong urip tanpa pawitan. Iya. Dagang tuna andum bathi. Nek bathi bathine sapa sing didum, ning nek tuna sing dibakul apa? Wong urip tanpa pawitan ora njaluk, ora njilih, mung sadrema nglakoni. Ha iya. Mulane nek aku etel wae ambok lelakon uripku arep kepiye wae, ambok uripku kere, ora ndek apa-apa, sing penting duwite, sing penting bahagia. Ha iya. Merga kunci wong urip bahagia ki mung siji. Apa? Tampanen uripmu sak derma kowe nglakoni urip, insyaallah kowe sehat terus. Rezekimu kecukupan, arep kowe ra kerja, kowe mung pengangguran, nek kowe tansah ndedonga, tansah sumuyat ana ngersaning Gusti Kang Karya jagat, kowe mesti tansah pinaringan berkah lancar barokah sehat walafiat. Ngono kuwi. Ha iya. Ning aja lali ngibadahe. Ha iya. Ngibadah ki ya ora mung trima salat. Salat kuwi genah utama, ora kena ditinggalke. Ha iya. Ngibadah kuwi meliputi siji sedekah. Iya.
loro maca Quran lan sak liya-liyane. Ha iya. Mulane Kang Saka kuwi wis iki ora tak teruske mengko ndak dadi pengajian. Ha iya. Sinuwun Puntadewa bekti kula konjuk sinuwun. Iya iya. Ponokawan Bagong jangkep nggonmu matur. Jangkep. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundika jimat. Ya Bagong tak tampa. Mengke riyen kula dereng matur. Oh iya lali aku. Wah edan. Sinuwun Darawati bekti kula konjuk. Ya Bagong tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundika jimat. Ya Bagong kosek. Wah. Kok urung-urung kok wis arep menehi pangestu para. Bekti kula konjuk Darawarku Dara. Ya tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula pundika jimat. Ndara Janaka bekti kula konjuk. Ya Ponokawan Bagong. Sing banget ndak tresnani. Wah asik. Tak tampa pangestuku tampanana. Nggih kula tampi amplope. Bagong, non aja disebutke ana kene. Aku isin dirungokke piyayi akeh. Ha, mboten napa-napa. Sing nggon amplop pun kula tampi kantun sing transferane dereng. Kowe iki ra ngisin-isinke ngono kuwi to, Gong kowe nampa apa? Ya wis ana. Bisnis. Iya. Ya ngono kuwi wong ki nek bersyukur menjalani hidup, rezeki iki sing jeneng rezeki iki sangkan pananing dumadi. Ha iya. Ora kanthi kanyono-nyono wong ki nek bersyukur mesti teko dhewe. Ha iya. Ora usah kowe njaluk-njaluk ning pinggir dalan, nyuwun Pak, Bu, Mas, Mbak, Dik. Wah, ora jalan ngono kuwi. Ha iya, malah ora ndadekke berkah. Ha iya. Nek kanthi kowe mensyukuri urip lan nikmatmu sing diparingke Gusti, insyaallah. Iya. Waton kowe budidaya. Iya. Mesti bakal diparingi karo sing gawe urip. Iya. Nyuwun sewu sinuwun. Sasampunipun kula nampi rawuh jengandika. Niki pahit niku. Ah, niku pahit. Kowe iki ra ganggu sik to iki bapak arep matur. Ya ora nggo dolanan cangkem. Ha kowe iki risih ora. Bagong menengo sik. Nggih, Bapak. Sak sampunipun kula nampi rawuh jengandika Gusti kula ingkang sinuwun. Ingkang sinuwun. Damel kaget penggalih kula dene kula nampi rawuh jengandika. Monggo mboten kados dene adat ingkang sampun ning atasipun kula niku namung derajatipun batur tartentu mbok bilih menawi jengandika nggadhahi bot repot utawi jengandika kepengin tandang karyanipun ingkang abdi pun Semar tartentu kula kedahipun dipun timbali wonten negaring Amarta. Lah kok malah jengandika rawuh teng mriki. Kaget kula sinuwun. Monggo kahanan ngomah kula niki ora duduwen. Wedang ya mung sakanane, teh cenceman dek ingi kula nggo melih. Kula mung sarwa-sarwi kekirangan pacitan kula nggih ming sego aking ming gogek ngoten niki sak entene. Kula niki rumaos isin, kula niki rumangsa rendah. Derajat kula ming Ponokawan kok kula dirawuhi priyayi agung ki leh kula arep nyuga nganggo apa? Mila sinuwun kula aturi paring dawuh ingkang tetela rawuh jengandika wonten mriki menika wigatosipun menapa sinuwun kula nyadhong dawuh Kakang Semar wonten timbalan aja ngrembug bab perkara suguhan sayekti yen to pancen niatku sak kadang sowan ana ngersane Kakang Badranaya iki pancen ana wigati lan ya mung Kakang Badranaya sing ndak butuhake lan anggonku sowan ngersaning Kakang Badranaya iki diesemi dening Kakang Nayantaka Puntadewa sak kadang wis rumangsa seneng aja meneh kok disuguhi panganan unjukan lan sak piturute ngibarate wong sing seger sing tanpa ngombe wareg sing tanpa mangan yen to sowan ana ngersaning Kakang Nayantaka iki tansah nyenengake penggalih kuwi wae wis cukup kanggo Puntadewa sak kadang Kakang.
Ngerti ya mau tak tukokne martabak. Gawe iki kok ya ora ngerti nek sinuwun pun tak dhewe rawuh. Lah reti aku mlayu ning ngawen sedilit nuku martabak. Ayo wae iki ya wis sakanane ora. Kok kowe ora kabar-kabar. Mau ki Ndara Arjuna, tak kira ki Ndara Arjuna WA aku ki mung karo rene dhewe. Jebul kok nganti sak kadang. Ya mbok menawa wigati mir dangunen mir. Iya. Mbok menawa SK arep medun. Iya. Rasa mikir sing werna-werna sik kowe. Matur sembah nuwun. Bahagia ingkang tanpa upami ingkang kula raosaken, Gus. Salajengipun wonten maring dawuh menapa kula nedya nyadong dawuh, Gus. Kakang Semar, kula wonten timbalan. Kena ngapa ta sababe dene Puntadewa sawanana kersaning Kakang Nayantaka. Merga pancen telung candra sing dak rasakake iki atiku katon suwung Kakang. Lah pripun? Liripun kados pundi dene sing ngendika kados mekaten. Kuwi anu kae lho, Pak. Sinuwun Puntadewa ki rumangsa dalane rame atiku sepi. Ngono kae lho. Kuwi ana sesuatu kuwi. Wah, koyoke galau kuwi, galau ditakoni wae. Kenging menapa kok ngendika kados ngaten sinuwun? Sebab jalaran pusana tulung candra 10 dina ri kalungguhan dina sak mengko iki garwaku ya prameswari negara ing Amarata ya Widyajeng utawa Yayi Wara Drupadi garwaku puncat saka negara Ngamarta. Kidung apa to ki? Sampean kaget aku ya melu kaget ora. Senengane kok ora ngrebeki wae ora. Gusti Ayu Wara Drupadi oncat saking negari Ngamarta. Iya. Lah teng pundi lungane? Yen to aku ngerti lungane mesti wae aku ora rene. No wong kok ya mbok ya mikir, heeh Semar ki goblok. Wis cetha takon rene iki sambat ora dingerteni lungane Gusti Ayu Drupadi nang ngendi kok isih takon lha lungane nang ngendi lah mbah lah ngerti lungane nang ngendi ra ora rene mesti langsung digoleki dituju dijemput kanthi mobil Alphard Semar ki sok neka-neka wae ora lah larah-larahe kepripun kok saged mekaten ya mung rikala semono nalikane tabuh wanci 8 bengi bareng isa aku lan Yayi Wara Drupadi lelungguhan ana ing taman keputren negara Ngamarta kedadak Yayi Wara Drupadi kepengin becekake sarira nguyuh iya ndadak dibasake becike sarira nguyuh ngono wae wis ayo iki ratu ki ya basane kudu ditata dumadakan ora do ngono kuwi ta terusan pun mang teruske iya dumadakan nganti jam 10 bengi Yayi Wara Drupadi ora bali mring kunarepanku. Ndak goleki ana ing pakiwan ora ana. Banjur aku mesthekake marang kadangku ing panengahing Jodipati nunggul pawenang apa. Mbak Yumu Wara Drupadi ning Jodipati Werkudara muni yen ta ora ana. Arjuna ya ngono sebab kuwatiring manahe Puntadewa yen to ngasi mengko Yayi Wara Drupadi dicidra dening Arjuna. Wong kok senengane sok ngarwara. Wong kene iki lagi karo Sembadra kok dituduh sing ora-ora. Ya mung pun Kakang Subriya wae Arjuna. Mboten Koko Prabu mboten dados menapa. Banjur ndak pesthekake Yayi Wara Drupadi ilang
tanpa dimangerteni menyang endi kalungguhane lan lungane Yayi Wara Drupadi tumulyaku ngrawuhake Kaka Prabu Sri Bathara Kresna ndak aturi rawuh ndak suwuni priksana ngendi lungane Yayi Wara Drupadi wis ningali kaca paesan uga nanging Kakang Nayantaka uruhananira ora dimangerteni uga lungane Yayi Wara Drupadi. Yayi Wara Drupadi kaya dene ketutupan mega peteng leliwengan ora bisa dimangerteni ana ngendi dununge. Banjur aku kelawan Kaka Prabu Kresna nganti supayane sowan ana ngersane Nayantaka sing ora liya wigati gandeng Kakang Semar kuwi jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha. Mula kang sangka kuwi aku njaluk iga pratikel ana ngersaning Kakang Nayantaka Kakang Badranaya Andraenggang Puspita arum kasilering samirana mri sakar kadung ngas gandanya Mawerara Sretnaning driya akono dandan sing ayu menora menku penonton do seneng do ngrasani sindene nom kabeh. Kowe iki malah omong apa ora? Nuwun sewu sinuwun lah kok malah mengherankan kula rumaos kaget ning atasipun kula menika mung batur. Heh. Kula niki mung wong ora duwe. Lah kula niki mung wong ora ngerti apa-apa. Ibarate kula niki wong sing lumaku ora nganggo sendal. Lah kok sampean malah takon bab ngilmu kawasisan, ngilmu kawaskitan. Panjenengan nyuwun priksa wonten pundi dunungipun Gusti Yayi Wara Drupadi ya. Lah nek ngaten niku kula mboten saged ngaturke karang Semar niki aja kok peninggal batin. Mata kula niki men minus 20. Aku arak goleki sing ndlesep-ndlesep. Monggo mboten dipun mangertosi tindakipun Gusti Yayi Wara Drupadi. Nyantane kondanging jagat nyebutake yen tong Kakang Nayantaka kuwi titising Sang Hyang Bathara Ismaya. Mesti wae bisa ngerti sadurunging winarah lan uga Kakang Semar kuwi dikondhangake jimat kang bisa ngucap pusaka kang bisa kandha mesti wae uga bisa mangerteni ana ngendi kalungguhane Yayi Wara Drupadi. Pancen bener mangkono Kakang Badranaya. Rikala semana Yayi Prabu Puntadewa ngandhi kelawan aku nata Ndrawati supayane sopan urusaning Kakang Semar sing ora liya wigati praptane Yayi Puntadewa ngersaning Kakang Semar kuwi ya mung merga pamrayogaku pamrayogane nata Ndrawati supayane nyuwun priksa marang ngersaning Kakang Badranaya. Gandeng Kakang Badranaya kuwi uga pangejawanting Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula ku uga tansah mangerteni sak mobah musiking Yayi Wara Drupadi. Yayi Ratu Wara Drupadi menyang ngendi mesti wae Kakang Semar bisa mangerteni. Ya dipol pancen kuwi bener. Nadyanto dradane Semar kuwi wong-wong aceplik, wong-wong loro saudra telu saurupan. Nanging yen to bab kawasisan, bab kawaskitan
mesti wae dipol kakangku kok mangerteni. Iya Kakang Semar, ndak tulung kanthi banget, ndak jaluk kanthi banget. Marata diaki Kakang Badranaya gawe asrana supayane Kakang Mbok Ayuwana Drupadi sok diaki kundur bali mring kunarepane Kangka Prabu Puntadewa Kakang Badranaya. Sikra kang bala tumingal Warang campo sanyong dali Lerot natit pilateng kota Danyangkung mangunjang niti Menjang sangat cemicil Ladin nyong taliwus Trasta Surawilangga kaya buta singa wragil pasti jangga dendanya mangambek baya arep didem permanem datanana sabawane banek walang alisik nalika semono ron-ronan datan mubah samirana datan umambah awit kaperbawan Sang Kilurah Semar Badranaya ingkang lagya pucek penggalihnya sanalika ndadosaken kanyut kang pinangka wardi kanyut ujaring wong nginang wardi ujaring wong akecoh nginang durung abang kecoh durung tumetesing bantala kasaru gedhasaring mertala byang arsa tangkeping mriku maseban bono amo apa to kang dadi darunane ora ana macan apa dene gajah kang medhun ingkang bedal saka kebon binatang kejawa mung rawing nalendra saka tlatah sabrang galea kowe bareng nanggapake kaget kang samya mulat mangko bae para kawula kanca nedaya jak jaluk dalan Nuwun. Sinong wati caket kinari among mbak lumembak ombak ing samudra ana bali lumut anggang awit to denceng-dencengan lah kok mengagetkan ki basa apa mbok sing cetha to mir kowe kira
Nang kene iki sing rawuh ki priyayi-priyayi sepuh kabeh iki kok mengagetkan dengkele atos iki. Gawe kaget ning atase tole aku urung rambung. Malah aku urung sempet urung kober matur. Ana ngersane bendaramu sing nyuwun mriksa kana ngendi? Kalungguhane Gusti Ayu Wara Drupadi. Modar arek kleru, arek aku ki wong Gunung Kidul. Muni bayung ya basung, muni bayem ya basem, muni ayu cantik. Wedi keblegong ngene kok. Lah kok iki trole? Kusik. Iki kok ana wong mabiyor sandangane nala gareng. Apa iki kancamu? Wah, udu aneh aku kan dikanca outfit kaya ngono. Aku ki mung kathok lepis ora ganti-ganti kan dhisik. Wah kuwi lho was mambior kalunge emas. Wah tumpuk 5 edian sugih. Wah kupinge dipersing emas nganti gloyor. Wah tindikane wah sedan irunge nganti kaya ngono. Mau tak sawang mesem kok ketinggal katok kelop untune jebul dipager emas jebule ya. Wah sugih iki Pak, sugih. Ora duwe. Kancaku ming wong kere-kere kok. Aku kok kekancan karo wong sugih iki harus ditendang dasku. Kon lungguh. Ha iya. Sing mburi men ketok. Ha iya, mesti ana sing ngadeg. Ha iya. Petruk apa iki kancamu? Dudu, Pak, anu sanes. Wong aku ki ra ndek kanca kaya ngono kuwi. Kanca-kancaku ku ya akeh-akeh gentho. Ah mongko kuwi nek tak sawang kok wah sandangane katon nabior iki ratu sugih tenan. Ora, Pak, kudu kancaku. Nala sapa? Nala sapa ora? Bagong apa iki kancamu dole? Tuh. Kancaku ki lemu-lemu padha aku. Kancaku ki ya bangsa bronjong, mentok ngono-ngono kuwi. Ha iya. Udu aku ora ndek kanca kaya ngono kuwi. Tur nek iki wong kuwi ki Nalendra resik kok. Ha iya. Nek kancaku ki wah kanca-kancaku jenes kabeh. Aku tahu kelepetan dosane ning alhamdulillah wis iso mari. Ha iya. Ayo nek ora sing ngajari ya kanca-kancamu kuwi kanca-kancaku. Ha iya. Wis pokoke ngangger lunga wong telu, aku bronjong mentok. Rani. Kuwi wis pembahasannya wis di luar nalar. Ha iya. Lah iya to. Tenan kuwi. Ha iya. Wis anggere mobil siji sine wong papat kuwi wis ora nek sing genah. Ha iya. Wis kancaku ya mung kuwi. Ha iya. Kepepet liyane ya berarti Liyandrayan, iya, kepethuk ning dalan terus bareng. Ha iya, ora, aku ora duwe kanca ngono kuwi, Pak. Ha iya. Mengke riyen sinuwun, kula nuwun sewu. Katingal datan mobah, datan musik. Kunarepan jengandika Kisana menawi kula tingali saking busana panjenengan menika Nalendra. Kula nuwun sewu panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun? Lan kula nyuwun pangapunten. Sampun kinenten kula menika wanuh yekti saweg sepisan kula menika wanuh. Tumambuh marang kersa jengandika. Sinuwun Kisana. Panjenengan menika Nalendra saking pundi Kisana? Lah kok meneng wae? Kula nuwun sewu. Kisana panjenengan menika Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun Kisana? Wah, micek kuwi fix genah. Ora ngono kuwi to orang iki Ratu Agung ora. Iki ora tak gugah. Oh, lah merem kok riyip-riyip matane ora. Edan. Wah, edan.
Age wae makler ira wong wedok ayune ora sama. Lah kok digugah lehku Nendra keparat. So sing aku mau. Kula. Wah, edan. Sekarang sampean ki ditimbali bapak kok malah turu ra. Wah. Lali aku wah edan. Wah, wonten dawuh. Nuwun sewu ki sanak. Napa jenengan niku capek kok dugi ngriki sare. Wah, edan. Wah, edan. Ya pancen dina iki aku akeh gawean. Wingi sedina rakor pendamping budaya. Kesel ora sebaene biyo. Arep rene iki mau aku pijet. Wesik. Apa ya bener kene iki omahe sing jenenge Sumar. Mengkeri nek sampean madosi Sumar teng mriki ya mboten nonton. Mriki niki omahe Semar Badranaya. Lah iya, Semar Badranaya. Waduh. Di Ngapura. Wah, kleru leh ku nyebut. Apa ngene iki omahe Semar? Hah? Nggih teng mriki omah kula, gubuk kula mboten wonten kalih nggih teng mriki. Sinuwun, wah edan. Ning atase kowe tak sawang saka lehmu nyandang nganggo kowe iki mung wong sarwa-sarwi serba ada. Sarwa-sarwi prasaja lah kok bayo kowe ndek pendhapa kaya ngene. Wah, ampuh. Iki nek dienggo wayangan, wah, mantep. Apik tenan Semar. Ah, nggih. Sagatuk-gatuk kula. Nggih niki leh kula nyelengi ketriyen tuku cagak siji. Taun iki tuku cagak siji, taun ngarepe tuku cagak meneh. Njur mengke dari tahun ke tahun mengke nglumpuk dados pendhapa kaya ngeten iki nggih sak rupa-rupane. Ora. Iki jan apik tenan pendapamu. Pendapamu jan apik tenan. Piye? Ya monggo emane ana pendhapa gedene semene kok. Sing separo gendeng, sing separo asbes. Pendhapa cara ngendi ngene iki? Niki niku karang kula ajeng tumbas gendeng niku danane pun mepet. Pun tek-tekan kula ngedoli napa-napa mergo anak kula si ndower niku kalah lae judi online. Nganti dol-dolan apa-apa. Kula niku urip sengsara gara-gara wedhus siji nika. Nganti ora deduwen. Wah, ya ora mokal. Yen to kowe uripmu ngrekoso, mongko aku percaya kowe iki jaring ngetutke Pandhawa. Pandhawa kuwi wong sing sugih. Bondo Bandu seprapat jagat kuwi karepe para Pandhawa. Mula kang saka kuwi aku ngalem lehmu gawe Pandhawa. Hah? Matur sembah nuwun. Nggih sak rupa-rupa wong niki dereng dicet. Ora apa-apa. Nek urung dicet kuwi malah ketok kesan alamine entuk Semar. Alamine entuk naturalistik. Nggih, naturalistik. Iya. Aja kaget mergo aku ki cah seni rupa. Mula aku sithik oke aku yo ngerti bab perkayunan ngene aku yo ngerti. Wah, edan. Suwunanmu saka kayu sono keling. Nggih sak gatuk-gatuk kula niku nggen pekarangan kula enten sekedhik terus kula damel suwunan. Wah, edan lha kok iso gedene semono. Yo. Keraton kuwi ora ngasih semene gedene. Yo, tak alem Semar, tak alem. Mengke riyen panjenengan menika nalin terus saking pundi? Saurunge aku njuk ngapura nek aku ora basa karo kowe mergo pancen nuwun sewu yen to dititis kok kalungguhane derajat lan pangkat. Aku lan kowe kuwi dhuwur derajatku timbane derajatmu. Mula kang saka kuwi
Di ngapura yen aku ora basa karo kowe mergo mengko nek aku basa karo kowe mundak kowe gedhe ndasmu kowe gembelo. Ah nggih mboten napa-napa. Mboten masalah kula niku wonge nrimonan kok sinuwun. Ya. Nek kowe sudi mestani karo aku iki nalindring panggang kencana jejulukku Prabu Lokayanti. Sinten? Prabu Marwiyanti gundule nalindring panggang kencana ngisi ing samudra jejulukku Prabu Lokayanti. Prabu Lokayanti. Ya. Wah. Mula kok ngelendi di sawang. Kaget aku wah jane ora jenenge kok Yanti. Wah ya ora mokal. Yanti ku sing ngetutke aku kae. Ha ya wis. Kowe menengah. Heeh. Kowe bengi iki dikawal. Heeh. Asem aku wingi tanggal 30 diawasi bojoku kowe. Tak sawangi monengen iki wis kaya ora ana sapa-sapa kae kok tak sawang gak ceglek tak ulu ngono. Barang ngono kok ana sing muni siji. Loro. Wah, sengsara aku ora bebas aku. Anak bojoku nyusul sebule wah jan tobat. Prabu Lokayanti. Ya. Aku nalindring pangkang kencana Prabu Lokayanti. Wontene wigatosipun wonten ing mriki. Sepisan aku tilik marang karaharjanmu, ternyata kowe iki dikondhangke Pamong Agung. Kowe iki dikondhangke Pamong Agung, kowe iki dikondhangke Pamong Sejati. Mergo kowe uga wis nampa wahyu pamonging sejati. Kowe iki wong kondhang. Kowe iki wong kondhang arep kowe iki wong ora duwe derajat pangkat, ibarate kowe iki mung wong tani ning senengmu ki ambabar arum sak indenging Nuswantara. Sak indenging tanah Jawa ki sapa sing ora ngerti karo kowe? Lah banjur kabar sing wis sumebar parata kowe mau tekan negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra ana ing omahe utawa kedhatone Prabu Lokayanti. Nggih. Mula kang saka kuwi Semar. Prapta kowe ning kene iki mbutuhke karo kowe tulungono aku ya Semar, tulungono aku. Pripun? Nek jenengan ajeng nyebrak kali kula niku wong ora deduwen. Kula disebraki tangga kula men seprene dereng dibalekke kok. Bengi iki mayang syukur alhamdulillah mesti sesuk kowe balekke. Jare sapa? Wong le wayangan mung sambatan kok. Tanggamu lho Mir, nek bengi iki wah nek bengi iki genah cair awake dhewe. Ha iya. Ning sing bengi iki kancane awake dhewe sing ora melu iki dheweke sambatan saiki, dheweke mayang sambatan. Wayange nganggo wayang kerdus, mergo nek wayang kulit gapite sungu kok gapite nayang. Mergo nek pocapan mudan deres plahara. Saenekne wayang kelir teles kabeh. Ha iya. Kuwi mergo sawape. Ha iya. Sawap cangkeme. Pancen udan deres tenan. Ha iya. Panjenengan Prabu Lokayanti. Ya. Aku butuh karo kowe. Tulungono aku. Tulungono aku iki wis 3 sasi. Wah, edan. Negaraku ketaman pagebluk. Negaraku taman pagebluk. Oke. Kawula sing esuk lara sore tekaning pati, sore mati esuk ora ana. Oke dadine. Banjur aku wis ngrawuhake Brahmana winasih 1000 sugata kinarya nambah rengkaning praja. Wonten uga gagar wigar antuk karya ora ning kiai siji wae sing iso nentremke kahanan negaraku. Njur aku bingung njur aku. Nalikane tabuh wanci jam 1 bengi utawa dini hari jam 1 esuk
Aku krungu jago kluruk tumuli aku nglaksanake salat tahajud. Aku entuk pituduhing Gusti yen to negaraku iso walu yen nirmala temah jati-jati temahing mulya. Jroning aku salat tahajud lan salat istikharah, aku oleh petunjuk yen to negaraku ing panggang kencana ngisi ing samudra, telung kedheping paningal wae ditunggone karo Pampong Agung ing tanah Jawa sing ora liya kejaba ya mung Kyai Semar Badranaya, ya Sang Nayantaka, ya Duda Manang Munung, ya Saron Sari. Wah, Semar iki penyaron to jebule. Menengo. Iki wis suwe tak rahasiake kok iki wong iki malah ngerti jenengku. Ya ben, penting ora nyebrak dalang kowe. Menengo cangkemmu. Mula kang saka kuwi Semar tulungono aku, Semar aku butuh tenan karo kowe. Ayo, kowe tak ganti ning negaraku ora ketang mung telung kedheping peninggal. Kowe lungguh nang negaraku. Kowe gawe asrana tentreme waloyane negaraku ing panggang cana ngisi ing samudra. Kowe gawe asrana kabagyan, kowe gawe asrana waloyane praja. Aku njaluk tulung tenan. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal, aku njaluk tulung tenan. Aku njaluk tulung tenan. Kowe njaluk apa wae kowe bakal tak turuti. Kowe njaluk mobil Mercy, kowe njaluk Civic Turbo, kowe njaluk Pajero. Kabeh tak turuti. Omahmu iki wis apik. Sing separo asbes iki tak ganti gendeng kabeh. Aku saguh. Kasembatan nek kowe gelem tak boyong negaraku. Ora ketang mung tulung kedheping meninggal. Anakmu telu kuwi tukoke mobil dhewe-dhewe, tukoke sapi dhewe-dhewe, men ngingu sapi, ingon-ingon Rajakaya. Kabeh men ngrembaka. Anakmu sing duwe usaha apa? Matur karo aku, waton kowe gelem tak boyong ning negaraku. Gawe srana dadi srana wali ning praja. Ana ing panggang kencana kowe bakal tak wenehi apa wae sing pok gelem utawa sing pok bingini mesti bakal kasempatan saka ngersane Prabu Lokayanti. Ngono Semar. Nggih. Ning yen kowe ora gelem tak boyong, kowe ora gelem tak boyong ning negaraku sing gedhe pangapuramu, paripeksa aku kudu ngrusui karo kowe, kowe kudu tak judak kewajiban mulyane, kowe kudu tak boyong ning negaraku. Sekarang juga. Wis, kuwi aturku. Akeh luputku, njaluk ngapura. Assalamualaikum. Nggih. Matur nuwun. Saderengipun ngaturaken kasugengan rawuh jengantika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Ya. Salajengipun sugeng rawuh wonten ing gubuk kula nggih kaya ngeten iki gubuke Semar. Sarwa-sarwi kekirangan sak wontene. Ora apa-apa, aku malah seneng omah kaya ngene iki. Wesik kae kok ana kamar lawange pirang-pirang. Niki niku karang kula niku caket kalian tempat wisata. Dados saking pemerintah ingkang ngawontenaken tempat wisata Dharma Wisata menika kula wau. Dawuh kalian kula kapure griya kula menika dipun dadosaken homestay. Kagem para wisatawan turis-turis ingkang nedya Dharma Wisata wonten ing tempat wisata Cerak griya kula niki kapurih nginep wonten mriki. Ngono Semar. Nggih. Mila saking menika kula matur sembah nuwun awit rawuh jengantika Gusti kula kenging sinuwun Prabu Lokayanti. Salajengipun menawi jengantika nanjehaken bab Probya wonten ing wilayah Gunung Kidul mriki menika sampun kula padha mboten wonten kula bedak-bedake. Mir. Ngopo lho Le? Iki arep iki kudu wong arep nanggap. Lah mung arep kepiye? Kowe iki dijak ning negarane Prabu Lokayanti, kowe dikon gawe srana waluyaning praja ning panggang kencana ngisi ing samudra. Mergo ke taman pagebluk ora kok arep nanggap wujudmu ki ora. Aduh, apa-apa ono sing gelem nanggap wayanganmu, wong wayanganmu kuwi saru-saru. Ayo. Muni ya kowe. Tak kira ki takon rega kok Drole. Ora, kuwi ora mboyong kowe. Ora.
nuwun sewu. Gusti kula Pandhawa gangsal cacahipun wonten rawuh wonten mriki menika ugi mbetahaken kaliyan kula. Lho. Sinuwun Puntadewa iki rawuh mriki gombutuke karo kowe. Ah nggih. Wigatine wigatosipun mboten sanes. Gusti Ayuwara Drupadi menika sampun 3 sasi ilang oncat saka kraton negara Ngamarta. Ah nuwun sewu. Kula sago sewanteng negarane sampean waton pun rampung kewajiban kula. Banjur kapan rampunge kewajiban manggon mungku padi marang garwane nata ing Amarta. Nggih kula mboten saged mesthekaken malih menika. Ingkang baken menawi rampung sedina sak sampunipun rampung kula ngupadi menika kula langsung sowan gas meluncur teng negarane sampean. Wontene rampung sesasi nggih sesasi kula nembe sowan. Wontene rampung setahun kula nggih sowan. Wontene seminggu nembe rampung kula seminggu menika kula nembe sowan marang Jengandika. Waduh. Ora iso jagake nek ngono. Ah nggih nuwun sewu. Malah kepara nek niki mengke mboten rampung. Sing gedhe pangapura Jengandika kula mboten saged sowan wonten negare Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Lokayanti sinuwun. Caca muntapler kinantat duka yayasinepe netra kocak ngondarandir caca bang mawingo wingo wah gawe gelane atiku ucapmu jawabmu kang kaya mangkono Semar. Yo. Nek kowe bloko karo aku, nek kowe wegah sowaning negaraku, kowe mung karek omong ora sakit berkudeng. Aku ku sing duwe kewajiban iki. Kula sing duwe kewajiban iki niku. Nek rampung setahun kula tak sowan setahun, nek mboten rampung kula ora iso sowan teng negarane sampean. Apa apik kaya ngono kuwi? Gelake atiku kowe Semar. Nyatanipun nggih saged kula ngaten. Nek rampunge nggih setahun kula sowane setahun. Nek wonten mboten setahun rampung nggih ngentosi sak rampung kula panjenengan kedah ngantri selak modar kawula sak negaraku. Iki ibarate nggone ketaman pagebluk iki wis stadium akhir. Lah kowe malah muni delangap-delangap cangkemmu kowe muni nek ora rampung ya ora arep sowan kowe gawe gelane atiku. Lajeng kersa panjenengan kados pundi? Kowe kudu tak rudha paripeksa. Dina iki kowe kudu sowan negaraku. Kowe kudu sowan negaraku, kowe kudu gelem, kowe kudu manut tak boyong ning negaraku panggang kencana sing samudra. Nek kowe ora gelem tak rudha paripeksa, kawula sakarang kademlak bumi angus. Tarik baru iblis lanat keparat. Nono gareng arep ngopo? Meneng. Iki jenggotmu nyantoli, meneng. Meneng. Sampeyan tak bilani, ora sakekan bergudeng. Semangkean Nalendra Marwiyanti. Iblis kowe. Lho. Ya ning wong kaya kelinci dengkulmu mlocot. Iki anake mbarep Semar, ayo. Muni piye kowe mau? Kowe mau muni piye? Semar nganti ora gelem tak bayi negaraku. Bakal tak rudha paripeksa kawula sakarang kadempel tak gawe Karang Abang, tak gawe Sungsang Bawana. Tak gawe Bumi Angus. Wah, Bagong merem kok ya wis kowe sing ngamuk. Apa mbok kira kowe muni ngono kuwi apa kowe ora noleh? Apa kowe ora ngerti nek ning kono mau lungguh. Atmaja pembayune Semar Badrana sing besok bakal gumanti kalunggane Semar momong tanah Jawa. Dengkele atos. Wong tanah Jawa minggat nek sing ngomong kowe. Ora iki minggu meden-medeni ora. Kowe menengo, bapak diem dulu iki tak belanane, iki tak rampungane. Lah kok sampean kaya ngono kuwi? Sampean duwe ucap sing kaya ngono kuwi apa wis mbok pikir nyuk munyok?
Apa kowe wis mikir eneng kene iki ning Gareng apa ora? Eneng kene ning Nala Gareng apa ora? Eneng anak-anak Semar apa ora? Lah kok sampean waton ngucap, kowe ra gelem tak boyong kamu tak karang abang. Lho iki lin Mas karang kadempel. Aja waton bisa ngucap kowe, semangkean kowe. Wah, ora wedi karo dapurmu. Arek kowe ra wedi karo aku. Ayo nang ngendi papan neter katekan. Ayo metu njowo laden ana kridaku malah. Wah, semangkean ora. Gareng-gareng nanti Pak. Ratu kae mau ditantang karo Gareng. Wah, edan. Gareng ki mong kaya ngono kae arep mungsa ratu gedhe dhuwur kae mau. Heeh. Wah, kok keliwat pakartine Gareng. Hah. Njur iki piye iki kanane wis kriwikan dadi grojokan guyon dadi tangisan. Lho kok sike. Orang-orang ini pada datang ke sini mau diapain kalau gak disuruh ngundurke ratu kae mau, ora tak takon. Kowe iki wis pirang tahun bae labuh karo Pandhawa. Lah nek wong-wong iki kok roh sampean kerepotan, lah kok diem aja. Hai, ratu macam apa? Ora eling kalau le sampean nyoblos dhisik. Ora. Ora ngawur suaramu. Sinuwun. Apa Bagong? Wah, sampean ngerti kanane Nala Gareng le nantang ratu kae mau. Iya, aku ngerti. Wah, edan. Iki ora tak akal. Ndara Arjuna. Apa? Apa sampean ikhlas nek weruh Nala Gareng dipiloro karo ratu kae mau? Ora ikhlas. Sampean mboten nrimaken? Ora, aku ora trima. Cobi. Sampean ki wis pirang taun bae dilabuhi karo Nala Gareng. Wis ora iso dipetung taune, wis suwe banget. Lah nggih. Dadi nek Nala Gareng lara-lara, aku ora trima. Nek Nala Gareng mati, aku layat. Waduh. Tak kira ki arep melu golek dalaning mati apa? Sampeyan lahir batin nggone tresna karo Nala Gareng. Iya, aku lahir batin tresna karo Nala Gareng. Lah saiki Nala Gareng duwe kesusahan. Kok sampeyan meneng wae iki? Apa sampeyan ra ndek perasaan? Waduh, edan. Aku ki wong sing kepiye? Ngatasi sing belani aku meneng wae. Nah. Ngono to metu kono to diundurke ratune. Ndar bariku Dara. Apa? Sampeyan kelingan mboten jaman sampeyan dilabuhi Gareng? Ora kelingan. Lho, piye to ki? Jaman sampeyan isih wujud bungkus. Jaman sampeyan di salah keteng tengah ngalas. Berasa ngara. Ha sampean ora kelingan nek sing nunggaki sinten? Gareng Den. Sing nunggaki Gareng. Iki aja ngasi iki mengko Ndara Werku Dara sing tesih wujud bungkus menika direka daya dening mungsuh. Lah sing nunggu niku Nala Gareng nganti mati-matian Nala Gareng niku arep dipangan macan barang. Apa ya ngono? Ngono. Matur nuwun lengun cali amplop matur nuwun. Sampeyan kok weruh Nala Gareng arep dipulasara karo ratu kemo, sampeyan meneng wae. Lah apa kuwi? Nek ngono Nala Gareng nglabuhi karo aku. Nglabuhi karo sampeyan coba to. Coba nek sampeyan ora dilabuhi karo Nala Gareng, sampeyan dhisik wujud bungkus. Sampeyan wis pecah bungkuse, sampeyan ora sida urip ning alam donya, ora sida dadi satriya ing Jodipati Raden Rani Wahyudi. Niku sampean mangeling-eling niku. Sing mbela sampean niku Nala Gareng bae ora bae-bae. Nala Gareng niku arupa wujude kaya kelinci. Ning nika ampuh tenan. Nek ngono Nala Gareng di lelabuhan karo aku. Lah di lelabuhan wae gedhe. Wah, edan. Aku kudu nulungi karo Nala Gareng. Nah, rak ngono, pading anane. Sampean
Dilabuhi napa anu Nara Gareng? Akeh banget. Kok mboten belani? Nek aku iso perang ngono, Pun nggih pun jenengan lenggah teng mriki mawon, pun. Nggo kula kanthi teng mriki nggo. Pun lenggah teng mriku. Pun teng mriku mawon saya mawon. iya. Saman dilabuhi napa Nara Gareng? Ha akeh banget. Jaman nalikane ono aku disingetake ning Widara Kandang. Heeh, jaman melu Mbah Kuat. Ana ing Widara Kandang. Bapak Sagopa, Ibu Sagopi sing nglabuhi aku Nala Gareng. Lah, kula ya melu kae, aku ya melu. Aku ya melu kae. Wah, apa iya? Enggak. Aku ora tau roh irungmu. Wah, kula iki karang irung kula pesek dadi ra ketok. Sampeyan labuhane kathah tumrap apa Nala Gareng labuhane kathah tumrap sampean. Akeh banget. Saiki Gareng arep dipulosol karo ratu kae mau kok. Sampeyan meneng wae. Waduh, nek ngono aku duwe utang budi karo Nala Gareng. Lah duwe akeh banget. Waduh, edan. Ora nyangka yen to Nala Gareng duwe labuhan kang gedhe karo Kresna. Wes, piye Mer? Tentrem kahanane Mer. Nek ngono wis dukun budal dhewe-dhewe wae. Kakangmu Nala Gareng ka diawat-awati lho. Siap awat-awatane lah. Ayo truk melu ayo. Koclok ki iso-iso eling akali bendarane aku ki ngerti kae mau jane mau ngapusi merga wedi le nandangi ratu kae mau ning ora apa-apa. Cah kaya ngono kae iki dilegani wae, diyani wae. Wah edan-edan. Teko kahanane kriwikan dadi grojokan gegoyo dadi tangisan Werkudara lan Janaka sing prayitna ngati-ati kae Prabu Lokayanti. Kae Nalendra sing digdaya lho Werkudara lan Arjuna.